Kang Semar darbe nyuwun bebono bebananipun menapa Sekar Pudak Tunjung Biru. Oh iya deh. Lajeng kados pundi sampun leledang wonten ing sakiwa tengenipun Karang Kadempel. Nasakwana Kurawa dipun sebar dipun padosi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru yen kongsi mboten pikantuk. Kepiye carane ora ketang diroda peksa Semar kudu diboyong nang Ngastina. Nggih, kula dherekaken. Wonten dawuh Raden wektu dina iki wis cetha kang dadi pamundhuté Kakang Semar Badranaya wujuding kembang pudak tunjung biru kersanipun Raden Lesmana kados pundi kowe baliya menyang Pancawati matur ngersani Koko Prabu Bathara Rama lamun to aku ingin bakal ngupadi kembang pudak tunjung biru tak munggah kayangan Undaran Dirbawana yen to wis kelakon antuk kembang pudak tunjung biru tak rantu tedhake Koko Prabu Sri Bathara Rama ning Karang Kadempel ngestaken dawuh wekdal dinten menika ugi badhe kula boyong badhe kula jengkaraken kula kanthi tedhak wonten Karang Kadempel ing ngroko ndak pesthekake aku mesti bisa antuk kembang pudak tunjung biru. Mula Koko Prabu Bathara Rama aja kongsi kuwatir pas langsung melanggesaken dawuh Raden. Ingkang kinarya sambeting carita panenggih ingkang nedhengipun jumeneng wonten ing negari Bikukumpura lan sanes Sura kaadhep pepatih dalem patih Kuluntani Sineba Kiratoga kelawan Bilung katon Malik tingalira Sang Prabu Hawit gawang-gawang kami katon kalian ingkang Rama ingkang wis murut kasedan jati Raden Indrajit Dikananda sinawang saking Mandrawa sawanira dica Kuluntani kayap saguing wadyabala lerombak ing samudra ngrong candrane